Jenenge wareg bengok. Minta lagu apa anak-anakku? Hah? Ora iso dadi siji, ayang-ayang. Rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan. Wis sing kondang sing oh ngono kae ya. Iya. Tansah alang-alang matur kaya layang. Celeng. Ayo eling-eling. Ayo Mbak Afi. Mbak Afi. Sayang aku ikhlas rimo dadi sing keloro. Senadyan naput rasa tresno sing tak sangka. Sabar sempara sayang aku yang wis berjuang dadekne tenanan muga kabeh lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sayang. Oke. Yuk nangis no, anak sing nangis no. Keduren adane. Oh alah. Ya Aja Allah. baper wong lanang wis ngono kuwi. Lelaki mana yang telah menyakitimu? Omong aku tak pancale. Kuwi wong lanang apa pedal mbok pancal. Mangkane aja baper karo wong lanang. Lah iya. Wong lanang wis ngono kuwi. Mangkane Mas Bambang ra seneng karo wong lanang. Mulane aku mau karo wong lanang kaya ngono kuwi. Lah iya. Ayo sini turun nak kesetrum. Wong lanang nek ditangisi. Alah. Aku lho ora Apa? duwe. Walah. Biyen kelingan. Kowe kelingan ora? Penake lek jomblo ngono kuwi lho. Video wis beredar lho. Alah sing biyen kan. Jangan ngono aja ngelekne sing wis. Kuwi Iya, sing iya. tak tangisi. Yo dadake. Rasa Keduren, Mas. siji. Bersama Mayangkara ada Niken Salindri dan juga Alvin. Tresno. Iya iya. Ngono ae nesu. Mayangkara. Wis rasah nangis. Sing Sing wis ya wis ya wis. Iki lho, luka dan bahagia itu dua hal yang abadi. Anjay. Kamelok-melok. Ku tresno ro kowe. Tresno sing sak tenane. Kabeh wis tak kene ro kowe. Atine Senadyan aku wis duwe bojo sing wis saten. Tapi aku tresno omong karo kowe. Rasa ati ra kenang mikir keselingkuhan. Rasa tak alang-alang mabur kaya layangan. Padahal ku jangan ngomong mikir kita disusah. Apa sing kudu dilakoni aku tinggal sendiri. Pancen tak akoni wis aku semangati. Tapi aku rawani hindari janji suci. Mungkin kali itu jodohku tapi aku sayang padamu diterjemahkan jero. Muga-muga kabeh dikai jalan supaya tak dipandang.
susah